lagu iki nanani sudah tidak asing lagi kabeh para pamirsa kang para lenggah ana kene. Urung lair kowe dhewe lagu iki wis ana. Heeh. Iki iso dienggo TikTok lagu iki. Nggo gandeng ana Bagong, ana Garing, ana Petruk ya. TikTok apa Toti? Toktik. Nembange gentene. Nggih. Aku sing nanani kowe mangsuli nanonane nani nono. Ora sang ngajari to, aku laire sik aku. Iya. Iki genake ora kok ngajari iki genake nuwun sewu. Sing jenenge Piyai Sepuh nadyan wis tau krungu, tau nembang, sok-sok iki Piyai Sepuh enek laline ngono lho. Lho lali ya lumrah to, ora usah digenahke ketok-ketok yen aku amatir. Lho, iso tenan? Lho, meh. Lho. Iki aku takon nganggo tembang, kok Bagong ya takon nganggo tembang. Oke. Lagunya tetep ijo-ijo. Oke, aku ki ambak wis tuwa ora gelem kalah karo sing nom. Tenan? Ya, paling enteng-enteng rembug panganane ya, Gong. Oke, panganan. Ya ini pas wis. Ah, rungokke, Lek. Ya. Mangan botok paling enak botok apa reng paling penak Iringe, Yik. botokan klopo paling penak melok sapa reng paling penak melok Pak Haji Ariyanto. Cerdas tenan, Tru. Cerdas lah iki garenge. Kur kaya ngono tak pangan le. Oh itu kabeh ya. Wong aku ki lair cemprot di pangku sinden. Mangan botok paling enak botok apa reng Paling enak botokan teri. Paling penak melu sapa reng Paling enak melu kanca estri. cerdas ya Tru cerdas into i Aku ki oh ya aku ki anggere jeneng kaya ngono ki cekbol. mangan botok paling enak botok apa reng Paling enak botokan tahu. paling penak melok sapa reng Paling enak melok ibu. paling enak mangan botok apa reng Paling enak botokan gelis. paling penak melok sapa gareng Paling penak melu sedulur ipe. Paling apa bubar? lah jare iso iki dum-duman kok iki kok Dum-duman di ora ana barange dum-duman. lho dum-duman tembang ngono lho Bocah botok melak-melok. Aku lho nganti botok mambu tak pangan lho. Kowe kan pembagian yang ada to iki adil piye? Adil ki ora ngono kuwi ngeroyok aku kowe jenenge. ngeroyok piye Kowe yen kowe tak takoni ya ora iso jawab apa mulai caloro. aja ngenyak dhisik Kepelek. bokekke sik Oke. Iki anggere ora iso jawab totane karier lho iki. karir Apa ya kuwi lah pokoke. Ayo iki jawab lho ya. Botok apa? Kowe arep ngewangi dalangmu kowe. nononi neng Oh. ayo Botok apa truk sing paling enak? kanggo aku apa-apa mesti enak Melok sapa gong sing paling kepenak? paling kepenak melok sapa kancane akeh ya Gong sapa dadi lu Botok apa sing paling enak?
paling enak apa-apa mesti enak melok sapa sing paling kepenak melok sapa-sapa tetep kepenak ngono. Kowe ngapa ta? Emosi. Guru lagune lak pas sing penting. aku ngene iki terus rumangsa digawek-gawekke wong. Lho kok gawe piye? Kamu bertanya saya menjawab. Aku lek golek wangsalane mumet lho. Lah kok kowe bothok apa-apa enak kowe melok sapa-sapa enak. Lho kowe iki kok manutan to. Aku karo Bagong iki wong nriman kok, Rek. Seneng bersyukur apa adanya, ora pilih-pilih ngono kuwi. Nek kuwi kudune ana tebusane kaya wong bothok dhelik melu sedulur ripe. Bothok tahu melu Kanjeng Ibu. Lah kok kowe bothok apa-apa enak, gragas kowe iki. Ya ora, aku wis bersyukur ing atase jaman kaya ngene iso mangan sego karo bothok wis tak syukuri. Zaman kaya ngene golek sandang pangan angel to, Tru. Lah melu sapa-sapa iki disyukuri. Iya. Sapa-sapa ngejak iki alhamdulillah. Melu Pak Haryanto ya siap, melu sapa neh ya siap ngono kuwi. Aku jane Seniman niku kudu apa jenenge bebas, Jane umum. aku ki arep melu sapa-sapa ning ora ana sing ngejak kok. Lah kowe bothokmu kurang kreatif kok. Bothok ora kreatif mungkin lek golek wangsalane mumet kono apa-apa enak, apa-apa kepenak. Aku iki lagi arep ngelem kowe lho, jane iki. Kenapa? Loh, iki jujur iki Mas. Heeh. Aku saproke melu dalam duet dalam hal ini. Iya. Sing tak eloni iki ora ana sing kompake kaya awakmu ngene iki. Alhamdulillah. Garapane saya-saya pendukunge yoga-yoga iki kompak bersatu. Ngene iki Pak Haji Haryanto nanggape gur pisan rugi. Rugi. Sing rugi sapa? Aku. Ya karo aku barang ya. Lho ning kowe ngerti dhewe to. Ini namanya tim kerjasama. Iki ning Kudus, sok diboyong ning Tangerang. Oke. Wong protes aku siji nilainya rada kurang siji. Apa? Gamelane duet pengendange kok ora duet. Oh. Aja omong ra iso lho, baline kendang loro dadi siji lho. Iki mau kudune iso. Ndang loro dadi siji lho, kaya Bali ae. Ye. Nanti dibuktikan rampak kendang kakak adik. Ya. Anu dokap, Apa? duet dokap. Dokap iki apa? Doi kabul. Timbul. Syukur jeplak ora. Timbul kok kabul. Tim Oh, ya padha bule wae lho. namanya Heru. Heru siapa? Heru Sutimbul. Iki tenan aku ora jeneng apa nguyahi segara ora. Iki garapane betul-betul digarap ora serampangan. Nadyan gur sedina dadi. Mergo rasane wis nyawiji, macan wis nyawiji. Madangkara karo Cakraningrat wis nyawiji. Nah, iki nandakake Mas, walaupun kehidupannya itu bisa dikatakan bersaing, tapi kalau menjadi satu lebih kuat. Lebih. Nah, enek filosofine ya, Neng. Enek filosofine. Heeh, televisi iki. Lah iya kuwi lho, tegese ya bersatu untuk kekuatan ngono lho. Heeh, dadi ya iki wis tau dingendikake kekuatane Pak Haryanto itu karena bersatunya para karyawan. Ah, kuwi. Ngono. Aku percaya nek Mas Gareng iki ngetutke dalang clear loro jaman pantap ning halaman gubernuran. Tahun semono aku si SD iki dagelane wis Mas Gareng. Ya ning kae lak yoga siji. Iki yoga loro digarap. Iki tenan iki sak jecumlek wayangan ning garasi PO Haryanto ki yo rame iki yo bengi iki. Aku ki ning nggone PO kene iki, garasi kene iki, garasine sik cilik. Pertama kali karo almarhum Ki Mantep Sudarsono kae. Oh, iya. Mlebu rene sepisanan saiki jembar. BC pirang-pirang saiki tambah terdam barang. Nah. Kowe kepengin omahmu diuruk apa piye? Mah, nguruk omah barange apa. Ning ngene lho, ya aku ya maca sejarah ning Medsos. Kowe le nyawang aja kesuksesane saiki Pak Haryanto. Ning prosese mbiyen iki kudu dipelajari. Ya toh. Berawal dari sopir angkot, kagungan angkot pribadi, duwe angkot dhewe, terus kagungan bis 1 2 3 nganti sakmene akeh iki kabeh ngangge proses. Tur panjenengane iki nuwun sewu, setiap hari iki puasa, 1 tahun puasa penuh kecuali pada bulan Syawal karo
Idul Adha kuwi 4 hari tok panjenengane sing mulai dari kecil. ngono kuwi. Dari step by step yen cara moncone. Nggih. Aja meneh kok kehidupane Pak Ariyanto lague mone jane iki yo tabuhane iki mung ngirit lho jane lagu-lagu lho Mas. Iya. Kuwi kaya iki mau ijo-ijo lak jane mung rong wilahan tok. Ijo-ijo godhonge mlinjo tik-tuk. Nane no tik-tuk. Rong wilahan akeh lho lagu sing rong wilahan ki akeh lho. Heeh, aromanis ya. Klobote putih-putih, klobot putih, bakone mbako sembrul tuk ndul glung. Ki rong wilahan tok. Glung tuk ndung glung. Rong ana meneh. Tokong angon bebek pinggir delanggung sing ngandangi sekaki mandra guna sehari-hari bebek satokong neng rong wilahan tok. Elok. Ambak rong wilahan tok nyatane ya bergas kaya ngono ya. Lah iki proses dadi dari 2 wilahan saiki menjadi beberapa wilahan garapane bahkan plus. Saiki sing plus iki ora mung pijet tok. Tembangan ya. Lah iki dimanfaatke no. Coba sing sinden-sinden ku kae ono Mbak Firda. Ya ya dah. Kene Mbak dah. Firda, Mbak Rani. Nang kene. Bunur arep nembah. Nong. Bunur arep nembah. Estu. Tenan lho. Ya. Oh, nggih, siap malah. Bunur arep nembah. Nggih. Oh nggih. Sing di omah sik. Oh, oke. Ya. Nggih, Bunur Katros badhe nembang. Monggo katuran pinarak wonten nginggil. Dada ngono kok. Hah? Dada. Non Dada. sapa tumbak sesuanimu? Sapa? Kuwi dudu Nurhana, Nur Sasongko. Mbak Firda, Mbak Rani karo sapa? Lila wong telu sik. Ngadeg kene lho. Ning nong. Nane no. Nene. Lindri adang tolong katil awuwe samaying ati Lindri adang tolong katil awuwe samaying ati tutul mantep ati emplok Rodok rene. Pancing Adundang krek Adundang krek lagu Lindri iki nggo apa soundtrack film opera Jawa kae yo nderek Bela Sungkawa peran utamane opera Jawa Mas Martinus Miroto isuk mau sowan ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung muga-muga antuk kaswargan jati Amin ya rabbal alamin. angger bocah-bocah saiki kudu nonton film opera Jawa ning biyen iki pas Lindri Mas Eko PC dadi Dasamuka gan. Oh iya. Neng kene saire Apik to tadi. neng kene saire diganti. Apa? Kopi metune saiki Sing gawa Mas Yudi Mas njaluk siji Mas. Lagune ngono iki karya Kinarto Sabdo Mas Gareng ben digarap kanca-kanca Cangkreng. Montor-montor jini ya, Dok. Men isih Slendro Songo. Ya. Menika nganu Dik Bagong. Dalam. mumpung raja ora nyawan kok aku ngombe dhewe. Ngono kuwi gawa loro Bagong siji Petruk siji. Jeneng sedulur kok jare Gareng iki dulur. Memange aku pegawe catering kuwi. Wong latihan. Iki lho, wardi gudeg iki lho.
Sing Raden Wardi Gudeg. Kuwi pengempule Wijaya Laras. Lah iya, Wardi Gudeg saiki ora gori ning gudeg. Angger kempul tak tunggone kok guri aku sing tukang nabuh gong suwukan. Wah. Nganu montor-montor cilik karya Kinarto Sabdo diaransemen ulang karo Mas Tiaji. Wah, iya. Mas Aji Setiaji. Nggih, Mas Aji Setiaji. Nggih. Yen ora ning PO Haryanto wegah kulaten iki. Nggih. Nah, yo be. Aku Iki- ora ditekke tak bacok doan. Oke. Oh, dalan ora kuat tuku kopi dhewe. Disuguhi kok. Apa? Sing reget disai. Kuwi cara kene iki disai bareng. Sikite anggere ditutke bojone kok kejem karo kanca. Montor cilik dados. Mantap
Jar. Montor-montor elok luar biasa. Wah, Ereng semene Mas Haji, nadyan to lagu lawas ning penak. penak. Ema ora aktif. Kok iso? Ora aktif. Maksudnya? Nembange pisan tok. Diprotes karo iki Daryanto. Heeh. Di protes nembange sithik dhewe. Dupe senior kowe kabeh dikeke junior. Ah iya. Jadi ombak iki mau iso nggo lagu apa-apa Mbak Nyuwangen. Nononi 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 nonone nonone nononi nonone sriune musika toban. Lho iso. Pokoke ombake nganggo kuwi lagu apa iso. Mbak Nyuwangen. Oh, kok tak walik gethuk lho kowe. Aku wis pokoke iki sing dadi andalan ki mung iki tukang geder loro ki Jumirin karo Kasirin ki. Sadurunge orkes sadurunge campursari Madangkara apa? Madangkara. Genti Madangkara ayo ayo. Madangkara nembang sindenku bendo Madang. Oh iya. Sing sapa ki sing nyanyi? Sudah. Bareng wae. Bareng. Genti sing napas Islam, genti. Apa ya. Ana sing Ayo. pepiling barang Mugono. Iya. Terus apa Om? Sing garapane Mas Yoyo apa Nggih. lagu? Mboten garapan kula ning produk dari Isi Surakarta, Oke. karya dari Bapak Waluyo. Lagune Eman-eman. Sing Oh, aran eman-eman. Bapak Sembuh. Nah, Bapak Sembuh. Pak Waluyo. Lah ya Waluyo ki sembuh. Wah iya. Ayo. Dosen karawitan Isi Surakarta. Eman ing ngatasé wong sugih, eman ing ngatasé wong ganteng, wong ayu kok ora sembahyang. Lah kuwi. Yo diaturake karo nggih ngeling-eling iki pancen suwe ra metu. Niku aslinipun nggih saking Bluro. Nggih ya. Oh, nggih. Yo, coba. Iki berdiri apa? Jumeneng. Kok jumeneng? Lenggah kok Oh, jumeneng. cocok. Ayo, lenggah sih. nembango tak ngopi. Disesuaikan karo karakter tembange. Ayo ngono. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Eman-eman. Dados.
sala eman-eman yen katakan pati durung sangu amal kang utama
terima kasih. Iki mau karangane Mas Walu yo kuwi piyayi ndi? Lah ngendikane Mas Sigit jane Bluro ya, Mas. Asli Bluro ngasto dosen isi Bluro tanggane Mbak Eni Purwosari, tanggane Mbak Eni. Bluro. Jan. Nggih. Aku wis seneng ki saut-sautan antara putri karo kakung. Iramane ki irama kereta api iki mau. Kok kereta api? Gejek-gejek. Gejek-gejek. Iringan wah. Jan luar biasa. Lah ya ki kan penggambaran nafsune menungso, napase menungso. Betul, Sing betul. jeneng iman iki sok-sok dina iki jejeg, ning sesuk pas ana dhuwit doyong ngono iso ngono kuwi. Iki perbandingan. Ya. Aja kowe ora salat kok gara-gara kamu sugih, ora salat gara-gara kamu Melarat. cantik, bagus, melarat. Wong ana sing luwih saka kuwi wis sregep salat. Ayo. Nabi Sulaiman sugih nyatane ya salat. Salat. Seneng aku. Iki mbok ngene iki di bulan baleni aku seneng lho. Seneng mek lungguh wae kok. Campur sarine? Mas Toti campur sari pek kuwi. Laras Haryanto. Tati. Monggo Mas Toti diatur Lagi lagunipun Mas nom. Joko ya isik Mas Joko. Mas Joko, wah ya. Yang Kae penyanyine catur Wanara Rukem. pripun Mas? Ada request lagu Kang Pikiri. Oh, nggih. Oh, na. Iya. Jebule aku kok keri. Kuncine apa rek? Apal ora ini? Kok Wah, ora tau gitar kowe. Waduh. ngomong mlayumu kowe mesti ning WC yo. Ora. Anu, kuncine apa, Mas? C. Kena. C kena. Hari nonton vokale. Lah mulo ki dolanan gitar ning omah ora. Dolanan. Penyanyi senior suarane matur nuwun. Tuwa ki kaya biyen ki penyanyi ki Mas Joko Surya Janto wis. Loro kuwi ya rek. Wis ngenteki panggung. Iki Gagah Perkoso Janto kae melambe-lambe. Terus sindene sing campur sari. Oh iya lah kuwi dong apa kuwi? Mungkin Mas Joko Surya terus sindene. Tapi Papat. iki diatur deh. Apa? Mereka sarang-sarang lawan ya. Ah. Iya. Biasa menika lagune Ibu. Kuwi penyanyi Warungnya dibuka. Oh, iya. catur kuwi penyanyi catur. Lagunya apa Mas Toti? Sentero napa? Nah, Oh. warungnya lagu wajib. dibuka. Seneng. Kae aku njaluk tulung Tit Totit. Totit
Kayak klambi putih kayak niat joget kon maju kayak. Pak Edi. Heeh. Klambi putih kayak niat joget kon maju. Aja ning mburi kamera tok kayak. Pak Edi ya. Ugi Mas Dawam bareng. Lah Mas Dawam ngematke. Endi Mas Dawam ning itu kae. Saking enake nganti turu. Oh. Oke. Lagu ini dulu wajib lagunya Bu Nurhana ini. Ya, sentir lengopoter terus munggahe madu dan racun ngono kae ya. Iya. Ibu pun saya. Liri ati doaku
Aku suka jahitmu, kau suka disku. Oi, oi, oi. Aku banggakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Anak singkong. Anak Luar biasa. Biasanya Surabaya agar muncul jam loro ra iso bengoki. Wah, jan duet sing joget Edi Penny. Pak Edi. Beriko sing Setiaki. Mangga terus, ayo Titat. Aja Pak. Gimana lagunya tadi jadi diputer? Apa? Jarene tepung kanji. Tak dukung. Wah, iya. Kita anggere kowe gaweane penak mrene dukung. Apa? Apa tadi? Oke. Sarapannya tayub. Mas Gareng kudu tayub. Oke, aja meneh kok tepung kanji, tepung terigu. Ayo. Kita ayo apa tarup. Aku seneng Zulekah melu joget Zulekah. Zulekah iki mau wah aku mafia dihapusi kiri pasar jare tayupan diblas ra ono tayupe iki. Nek aku keselimur mau Zulekah melu joget. Joget kok nganggo sepatu boot tidak wong. Iki bareng antarane Cakrane Ngrat karo Madangkara Popeling ya, Gong. Oke, siap. Ah. Ngadeg kabeh. Oh, Kowe wajib lho, kowe ayo ngadeg. Popeling ben bareng. Ayo ngadeg kok tak daraki ra iso ngadeg lho, ayo. Monggo Bu Yuyun, monggo Bu. Buyun men ya. Ayo, timbang ya yut ae. Ki konjuk kanca-kanca ingkang wonten Belanda Mas Uka Wibowo. Wah, nggih. Lajeng Pak Rianto GJL Gerakan Jalan Lurus. Oh, nggih. Prof Imam Robandi ITS. Nggih. Nggih, niku kanca-kanca penggemar Cakrane Ngrat lan penggemar Madangkara sedaya kemawon. Nggih, matur nuwun dene kepareng mengapresiasi dan mendukung. Yo. Nggih. Diaturake Popeling. Popeling bareng ya. Jumeneng, Nduk. Ayo, Nduk. Macan Ayo. Madangkara Cakrane Ngrat. Ayo. Coba. Ayo. Ki konjuk Mas. Oh, ngadeg kabeh nggih penutup kok. Ibu-ibu Dasawisma, ayo. Iki Nek Dasawisma apa Dasagriwa? kudangan mau wis dipinakani mriko anu sekedar informasi Mas Buimin Saiman ini dan kanca-kanca sudah lagu kudangan wis dihak ciptake tapi bebas arep dingge sapa mawon mboten napa-napa menika ngoten tapi sudah didaftarkan lagunya Kinarto Sabdo sing kudangan iki pun wis ada hak ciptanya kalau wae. Berarti pun bagi hasil nggih. Dalam Bagi hasil. mboten napa-napa nggih gitu. Oke. Yo, diaturake. Nggih, konjuk Mas Boyamin Faisal, Mas Uka Wibowo, Pak Rianto, Prof Imam Robandi dan kanca-kanca sedaya. Monggo Pepeling Madangkara Cakrane Ngrat.